Purwodadi Mbak Naila sing beksa Mas Gareng karo Mbak Eka. Sendika. Yo Mas. Ayo. Ati kesiksa bablas iki mulih lunga tragedi. Ketawang sik. Di MC-ni Mas Gareng. Kelar langen beksa cakrak Purwodadi. Sinarean marang guru piliji kawantara kundang saindring nuswantara pun bendo ayu Naila. Jan kaya pardi kucing. Anu ning ngene iki lho tayong senenganku iki dolan. Parantri mangke marang gono piniji jangkep wonten wilangan 8. Ewondene ing beksa mangke wilangan 16. Wong ndi ku loro iki kok sak. Wis anggep nek akeh ngono lho. Wetok maning. Etok. Ewondene kepareng kunjuk para tamu kadang Sutresna Budaya. Ing sampun kepareng nampa tandha yekti beksa. Tegese nampa krepyek. Nek kono didumi krepyek stok-stok. Krepyek. Heeh, sing arep munggah krepyek sik. Kertu ngono kaya. Ya. Pramilus pinamale ing sampun kepareng nampi tandha beksa katran minggah ing pepanggingan. Jangkep paraga piniji 18 irama dadi ca. Wah, ori Purwodadi. Yo, palastro. Yo. Apa kabeh lakonku kowe nego nglarani
Yan Pringgondani Semarang iso prodadinan. Nggih kasana budaya kok. Tak acungi jempol kowe. Nggih, pokoke Wah, elok nantang tayo pundi mawon. Pun garap sedaya mriki niki. Ya elok Jos Mas, apik Mas. Iya iya. Iki wis teplek gaya prodadi ngene iki, Mas. Ngene iki. Iki nek gelem